Cocote. Lambene aja bengok-bengok. Nanya, Bang. Saking semangat. Tapi tandanya semangat ya kita ya. Kita kan semangat, kita kan sama-sama lemu. Iya, kita kayak Upin Ipin ya. Iya. Dari digelundung nato. Digelundung naya, Bang. Ya digelundung nah kayak gitu kan dewek kayak bal. Ih, lah omong aja kemrecek ngono to. Kowe ngerti ora Ken, kuwi cah ngerti mula omongane ora beda karo kowe. Kuwi cah Cilacap cah ngapa kok? Jawa Timur itu yang kalem, Mbak, yang halus. Oh, Jawa Timur kalem. Iya. Kurang ngerti. Ya nyong aja kianane lah ya kan ya. Dewek kan kayak bal, tadi gak ada digerundung nato kayak gue maksudnya. Iya, kalau nyek. Ngomongane nyek. Kayak pite, Pak. Ya wis seperti itu, karena itu ya dari ngapak itu tadi. Sudah menjadi ciri khas. Ciri khasnya. Kok ngomong halus kaya awakmu ya ora iso. Nek carane kono misuh ki apa? Ah? Misuh. Kesu jengkel. Kesu. Kesu. Kesu ki apa? Oh, nesu. Kesu ya gue. Nek pamane jancuk iku nek kono niku apa bahasane? Apa ya? Enak ora kono misuh cara kono enak ora Jan? Kowe rong tau mau buka lho misuhe cara kono piye? Enak ora? Kan kepriwes ya. Enggak enak ya. Kepriwes ya kan ya nyong langsung bres gue sih ora ngomong-ngomongan. Jadi umpamane musuhnya nyong nanang itu kan nanang kayak picek ya umpamane ya musuhku. Dia tuh bukan picek. Apa? Tuna. Tuna apa? Tuna rungu. Misalnya nanang musuh langsung dibres kayak gue Pak. Oh, langsung gitu. didomai sekayange. Oh, gue misuh langsung didoni ya. Ya paling celeng kayak gue. Oh, misuhe celeng berarti. Oh, nek celeng ki ndak anu ya, Pak, ndak kasar ya nek. Ora kasar. Celeng ki carane ki ning kene ki jaranan kae lho jenenge celeng. Oh, nek gone nyong ana, Mbak. Tapi jenenge gue ebek. Ebek. Ora medeni blas ya. Tapi nang kana kayak kue mbok jarane ditumpaki. Heeh. Jenenge ebek. Oh, Nang ebek. nyong. Nang kene jenenge apa? Dadi barang. Iya mendem. Tuh, Babit kayak kae. Udah mendem, nek mendem ki wong hae kan mendem. Iki dadi ra. Lah ya Dadi ki sing motone ning dhuwur ngono kae lho. lah ya kelebon demit, Mbok. Iya, Lah Mbok. ya mendem babit. Lho, Mendem babit. udah mendem ki ngombe. Gangel banget ayu-ayu Jan. Lah ya nang ngene nyong mendem babit Jenenge sampean iki jenenge sapa ta? Chandra. Chandra apa Nyong? Chandra apa Nyong? Ya nyong Chandra maksudnya. Nyong jenenge nyong. Berarti Chandra. akan nyeluke sampean kan berarti Nyong. Ya ora nyong. Ya Chandra. Jenengku. Lah ngono kok sampean ngomong Nyong? Nyong gue aku. Lah iya berarti jenenge sampean Nyong. Wong angel men to wong kino. Mas aku ki ngomong kok. Bene aja dipisah, Ben. Angel, Pak. Lah ya bener to, Pak. Jadi Nyong kan berarti jenenge Mbak Chandra ki asline Nyong. Maksudnya ngene lho nek kan. Nek nyong ki aku, nek kowe ki Lho, Rika. jenengan Kangkon apa Nyong? Waduh, apa dewek sing tua ngalah ya, Pak? Kok angel Iya. banget bocah ki ya. Nek kowe ki Rika.
Loh, kula niken. Kula niken sanes Rika. Lek Rika ini nenggenku ki gendeng. Onge. Ndak terselamatkan. Iki ora terselamatkan dia. Ora. Kowe Rika nyong Kak aku niken. ya wis lah niken ya kenal lah. Ya. Ya wis nyong diceluk nyong ya ora apa-apa, Bang. Nyong ngono wis tua sih dadi ngalah bae deh. Oh iya, ngalah karo sing enom ya. Ora mergo tuwek enome. Apa? Sing waras ngalah ngono. Ya, Iki wis arep ngomong ngomong gendeng kok. Arep ngomong kayak gue. Ya. Gen iki kan yo gen rotok paham bahwasanya apa jenenge bahasa ngapak iki kayak kue. Kayak kiye Mbak Ken. Kayak kiye, kayak kiye. Niken kuwi kelahiran kene bae ya. Iya. Sampean kediri kene, Mbok? Iya, heeh. Anune apa? Makanan khas kene apa? Pecel. Hah? Tumpang. Terus Tumpang ke tempe bosok diolah. ya Allah. Iya makanya wong Kediri ki sehat-sehat makanane sing bosok-bosok ngono kuwi. Maksud tempe bosok dijangan. Iya, Ora Tempene mencret. Tuh. Masurek malahan. Saking kepedesene kuwi. Pancen nek tumpang iki dimasak saka tempe bosok. Nggonmu enek ora? Ngapak kono. Gone nyong sing bosok-bosok dibuang lah, masa ya kene dipangan bae apa ora mencret. Berarti ndak kreatif kuwi. Ya kurang sih pancen iki kene kok kreatif lah bosok enggak tapi enak. Enak, nemen lah makanya dijadikan makanan khas di Kediri tuh nasi tumpang, pecel, terus Lawuhe apa lawuhe? lawe tempe. Hah? Tempe. Oh berarti nak enak tempe. Enak. Oh tempenya mbak-mbak apa cucut? Tempene ciut-ciut. Oh berarti tempenya wong Kediri cucut ya. Kene iki sing gedhe iki tahu. Oh. Tahu takwa kuwi gedhe, Oh, tahunnya kuning. gede ya. Heeh. Nah ngene nyong kan tempe mendoan kan tempenya mbak-mbak, Mbak. Oh, Ora enak enak tempe tempe. keripik barang. Heeh, kuwi tempene cara kono ki sak genteng-genteng kok. Iya temenan, ora ciut kaya wong Tapi Kediri. nek ning gene Kediri ki tempe ki ora gawe ka lho. Lah ya tempe. Tempe. Lah ya tempe. Kudu tempe. Wop. Bahasane kono ki coba aja ngapak iki metu keri-kerin metukane sithik ngono kuwi. Oh, Dadi enggak saru, metukane sithik keri-kerine. Mbok, mbok ya mbok ngono kuwi. oh, mbak artine mbak. Heeh, ya. Nek turu ki apa? Turuk. Lah. Percaya apa ora? Kuwi bahasane wong kono. Dening bala-balamu guyu kabeh. Lah ya tempe, kowe tempene kene cuciut, tempene wong kene cuciut. Mbah aku ndak ero, ndak tau ndeloki tempeke wong-wong kabeh. Aduh. Lah iya to Pak jenenge lawuh lho Pak, kadang kan ya nek sing ciut ana sing gedhe. Oh iya, tergantung irisane kok ya. Tergantung Oh. bakule barang ngono lho Pak. Pikirane Victor. Iya, pikiran kotor. Pikiran kotor. Oh ya. Lha kene iki sing kondang tahune, tahu takwa. Tahune. Lah nggomu sing kondang apane? Tempene, Pak. Tempene ya. Tempene nyong maksudnya tempene Banyumas karena dikemuli Mbak Niken. Wah, Ora budak. masa ning kene disempaki. Hei. Bambemu. Wah, anu maksudnya bakule Pak. Bakule mesti sempak. Ardi nganti guyu kan. Ardi guyu lho, kan. Ya Wah. Ora maksudnya bakul tempene kuwi mau lho gawe cara. Jane Niken tau nang Banyumas ora jane. Ora tahu. Mulai nanti tempe ning kana kuwi dikemuli jenenge tempe mendoan Mbak. Ini mesti loro kuwi dikemuli. Nyapa ndak dipereksane pisan. Ya pancen kaya mule lah. Heeh. Apa iso timbasane Ya wis, tempe-tempe. Masukin. Ya. Habisin. Yo.